Aku iki minangka raja dan minangka prajurit langsung ana tanggal Kang Mas Puspadi manut somarang saiki para prajurit disiagakaken kamangka ing manggali kene pinangka bumi pertikan. Kuwi sing jalari bingung ing atiku. Kang Mas Puspadi, Kang Mas Puspadi. Kula menika rai dalem Kang Mas. Monggo. Nggih. Monggo rawuh sowan Denayu. Paman Singa Prahara. Nggih. Nyuwun sewu. Kok mboten cecala langkung rumiyin dene panjenengan menika rawuh wonten ing taman mriki. Ndadosaken kerja teng manah kula menika. Kok dadak nganggo kaget barang. Menika ya sampun limrahipun to. Manawi kula sowan wonten ngarsanipun Denayu Puspasari. Jeng ngantos sasar susur Iya. supe kalian kula Kang Mas Puspadi menika nek Nggih. Kang Mas kula Iya, Puspasari. Nggih, nggih. Tas pundi? Kok dos pundi to? Kok panjenengan menika kok gemudeng kawit Nggih. kala Sasampunipun kula menika dumugi wonten ing taman menika Nggih. manah kula bingung badhe matur wonten ngarsanipun Denayu Puspasari menika nek ora tak kandhake kepiye nanging yen kula matur niku ya njur kepiye. Ingkang dipun bingung ngaken menika bab menapa? Nyatanipun panjenengan nggih saged mlebet wonten ing taman mriki to? Denayu, Inggih. napa panjenengan menika ya ora ngerti tenan apa piye? Bab perkawis menapa to paman kok malah kula ugi nderek bingung ngaten lho. Jane ora ngerti apa etok-etok ora ngerti. Nggih saestu mboten mangertos. Inggih. Saestu Inggih mbok dipun telakaken kemawon. kula pratela Lah inggih wonten to, kayuginipun mila mekaten. Puspasari. Nggih. Inggih. Nggih, nggih. Ngaten, Den. Kok mengotan ngaten Kula ngotan. menika ora ndepani bumi mangan. Ya ora sampun dangu. Lah inggih. Ngabdi wonten ngarsanipun Sang Prabu Puspadi. Tegesipun labuh-labet panjenengan menika mboten sekedhik Inggih. dhateng manggali menika. Monggo Sang Prabu Puspadi gadhahi penggayuh kedah saged ngukup bumi maos. Ngaten Inggih. gegayuhanipun Kang Mas. Inggih, menika nggih luhur to. Luhur sanget. Kula nyengkuyung Inggih. Panjenengan yang kuyo. saestu menika gegayuhan ingkang luhur kados Nanging. ngaten. Kok wonten nangingipun? Kula boten badhe tida-tida malih ndebami bumi Manggali. Mila Sang Prabu Puspadi menika ngebang dumateng kula. Manawi kula saged ngukup bumi maos ing tembe kula menika rak dipun pacangaken kaliyan panjenengan. Monggo kula sampun sawetawis wekdal. Saben-saben kula sowan panjenengan sowan. Manawi panjenengan lirik kula, ningali kula, ati kula ajur mumur. Oh, perkawis Boten saged kula gambaraken. nggih kula sampun mangertos bab perkawis anggenipun Kang Mas Puspa Aji Nggih. menika ngebang. Nggih. Kula lan kaliyan panjenengan menika sakmangkenipun saged nyawiji ngaten cita. Lah nggih to. Dadi mboten tida-tida malih kula ngukupi bumi Manggali. Oh,
Menawi mekaten anggenipun panjenengan keping manggali menika wonten pamrihipun paman. Lho, njur kula niku entuk-entukane apa? Kula korban nyawa upamane. Nek kula mati mu trimo mati kodhok ora ana kukupane. Ngaten lho paman nyun sewu menika. Kedahipun menawi panjenengan menika labuh-labuh dhateng manggali menika kanthi tulus lair lan batos mboten nggadahi pamrih menapa. Menawi panjenengan menika nggadahi gegayuhan kasaranipun nggih to menika badhe ngayonaken. Nek carane kawula alit menika basanipun ajeng ngepek bojo ngaten menika tegesipun panjenengan menika nggadahi milik. Lho, nggih mboten milik to. Jenenge kula niku wong lanang. Tresna karo wong wadon niku pun lumrah. Pun lumrah. Kula mangertos bab menika nyuwun sewu paman. Kedahipun nggih to menika saged bedakaken antaranipun menika bela negara. Nggih to, ngrumukepi bumi manggali kalian bab katresnan menika, bab bebrayan menika saestu benten menika paman. Inggih kula ngertos. Benten, mila benten. Kula menika satriyaning negara ing Manggali. Kula saguh depani bumi Manggali. Nanging perkawis pribadi kula ya bisa keturutan. Mongko kula nuhoni wecanipun Sang Prabu Puspaji manawi kula saged ukup bumi maos. Dados gemaning Manggali kula badhe dipun jodohaken kaliyan panjenengan. Nanging kasunyatanipun dumugi sak menika dereng wonten buktinipun to. Mangke tentu wonten buktinipun. Kejawi menika kula nggadahi pawagan. Pawaganipun. Nama tiyang bebrayan menika kekalihipun kedah sami tresnanipun. Yen to panjenengan tresna kaliyan kula nanging kula mboten tresna, tegesipun wong keplok menika mawi asta setunggal mboten saged muni. Lajeng kados pundi anggenipun nglampahi bebrayan menika? Keplok asta setunggal iku ya iso muni. Nek dikeplokke ning bokonge. Oh, nggih to. Jenengan menika kok gejengan lho. Kok jengkel. Astanipun menika menawi dipun presani para kawula nayaka sentana dalem nek nggih nglingsemaken niki niku ora ana wong. Ora ana wong kados pundi to panjenengan? Kula namung badhe nyuwun kesagahan panjenengan. Mbok ya panjenengan niku nuhoni kersane ingkang raka. Ingkang nglampahi bebrayan menika kula saguh. Kula sagah dados garwa panjenengan. Ngono lho. Ingkang nglampahi menika dadi ati kula niku lega. Sanes Kang Mas Puspaji, menawi panjenengan kaliyan Kang Mas Puspaji nggih monggo. Ingkang nglampahi kula menika kula katresnan menika boten saged dipeksa kados dene mburu sato kewani sak lebetipun alas wana menika lho. Kula menika nggadahi rasa. Kula ya nggadahi rasa. Kula ya nggadahi rasa. Kula duwe rasa tresna kaliyan panjenengan menika. Monggo kula punika dipanilah saking ngarsanipun Sang Prabu. Ingkang nglampahi menika kula lho Paman. Ninting atine wong kuning. Kula menika mboten tresna. Netra lebat kara kembar pami dengan nyo ande kaya dene buru-buru langsung bedan sewu paribasane ning ati kula menika tetep puguh ora sudi lelati karo panjenengan. Angger ditlateni rakyat. Tlateni kejawi kula nek nggih kathah dasaripun wani to jenengan menika mino dateng kula menika Sudah lawan kusuma padake apa? Dening busana pandai dadya
ingkang kebak kaendan sinungging dening rasa sengsem nyawang memburuhke kok kon dadi garwane Rasudi. Yen buruhke kula tak melu buruh. Kok panjenengan menika? Bareng mukti jroning praja. Ora sudi. Rakita Musa kedhepe Nitra Leganana tresna kula. Ora sudi aku. Mbok sudi. Mak. Dadi kula niku ora tidur-tidur malih. Sak menika ngaten. Nggih. Ing sekawit kula sampun matur kaliyan paman, kula purun lelah dhateng panjenengan. Saestu. Dados Monggo. akeh rumiyin. Nanging Nanging wonten terus pundi? panjenengan menika saged mbuktekaken tegesipun. Buktaken perkawis menapa? Perkawis bumi maos menika. Oh, ngaten. Injih. Patung panjenengan. Ning ampun cidra ing janji lho. Kula boten badhe cidra ing janji. Kula sampe kukup bumi maos, kula dadi garwa panjenengan. Nggih, kula nyuwun pamit. Kula buktekke nek kula iso kukup bumi maos. Kula teng kok Nggih, nggih. monggo paman.